HRY Channel Gunung Kawi.
Asturan pasidam sekaring tauna langgeng ingsun lungging kalang kandha wana trajanya kajenging wesi larapnya gambare kuwi tutupnya Abubawa sekaring taun langgeng rep sidem permanen datanono sakawaning walang alisik ron-ronan datarobak samirono datan lumampah amung sinten ingkang manganyut-anyut dhateng swarga loka amung lungging halang padha ingkang menang kambuka carita Amber berlampat dumunung ing madyaning balik Bendera Pagung. Wenang ingkang kinarya bebekaning carita amung gelaring negari Ngamarta, Indraprasta. Samangka negari Ngamarta ing sinebat wae Wadi Dasa Windra Saptaraja Sasrabawana Kurawa. Wah teges padheka sawijadi luwih dasa 10 Indra Midra Sapta Pintu Sasra Sewu. Ana jagat durung pencari negara Ngamarta. Tentang ngono lho. Wila-bilik den upaya sak jagat sak Pramuditya. Den wilanga 1000 dhateng angsal 100 nadyan sadasa dhateng angsal satunggal. Aku negari Ngamarta ingkang kasebat negara Panjang Kunjung Pasir Wukira Jinawi Gemari Pakarta Turaharja Panjang ateges dawa pocapane kunjung dhuwur pupuse lho pasir samudra wukir gunung lok tanah pasabinan terus kang sarwa tinandur Jinawi murah kang tiluku Sanyoto negari Ngamarta ngiwake pagunungan ngaten pasabinan kanganaken Pandaran Ageng. Guru bakal guru dadi kang asok glondong pengayem-ayem bulu bekti kang tebih samya tumelung kang telak samya wanglu patingal ajrase ningali sulai negara Ngamarta dasar negara kang gedhe obore padang jagat jurutan tepi adoh kang dadi kuncarane bonang dan ucapno sinten ingkang ngrenggani negari Ngamarta kang winangake ngregem pusananing adil Jajulira Nalendra Prabu Puntadewa Prabu Yudhistira pantes wijining sinatriya Bupati Ratu dasar dadaning manik sumon kita endange priyayi wadon pasemone para widodari pawane sabda guru tetep ing jugur mutampake sinatriya duk pinarak wonten ing kursi gading angadep dampar kencana lenggok sembo gambar winanggun
dasare Sang Prabu ngrasuk busana keprabon. Sang-sangan kebo pengalulur kajongan dodot kembang gringsing wayang. Paning setindhe Binaratrana tindhe puspita. Bingel tali wangsa kelat baune Masnaga Raja. Alamun katriya byoring busana ngembo Badra Wirawan. Kaya rembulan den tampek mendung biar aton padang biar aton peteng saking endheng busane Sang Prabu. Pinuju ya sinten ingkang setinggil wonten Binatrata, sinten ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Namung ingkang Rakanata ing Dwarawati nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Pantes wijining sinatriya Bupati Ratu Bagus warane branyak pasmone. Rikala sowan kemi ngati-ati ngangloaken jangganing ngapuran tangkok wan tunebak pamulai nenggih to mapan boten. Saya dikena kanggo tepuk palupining sagung para kawula. Sapenggira Raden Jodipati nenggih panenggak para Pandhawa Raden Werkudara Bratasena. Ingkang lenggah pagukuh Kanjeng Bantala mukane nenggih panengah Pandhawa Raden Janaka inggih Arjuna ya sang lananging jagat. Wonten kantos sakembaran nakula sadaya kang sampun ngabiyantara wonten kasane Sang Prabu Puntadewa. Nadyan kathah pasebaning para nayaka. Kok wonten ingkang wantun ibal wacana nenggih to mapan boten. Saklangkung ajrih siku dendaning Nalendra nalika Semana Prabu Puntadewa mengjroning praitma labet kajibah saking Jawata. Hamba patitanan terwian nenggih alas Wonomarta ingkang saged handamelaken kemakmuraning kanthi srana tetanening para Pandhawa. Mangkono pangluktaning Wardaya ingkang dereng kawedharing lesan. Nalika ing mangke cekap dalam kandha buwana ngrupa kegelaring negari Ngamarta lamun den gunggunga tiyang ringgit. Sedinten datan cekap sedalu datan tundhat. Balu rambatane Sekar Gadung tansaya rinunci-runci. Obor mantuk cinepeting ponang carita. Saket deping netra saklekring wadana dalang kandha ana kersa ingkang larasing waspada.
pandita pinarak lenggah gampar lemek widik ana pandita hakarya wangsit pindha kombangan caping tawang endi gonde kaliye angku mewah tapake kuntul hang lelayang mewah tapake kuntul hang lelayang yune pakan Koko Prabu Sarawuh Paduka kula ngaturaken pasegan para pramugi kunjuk sandhaping pada paduka Koko Prabu Koko Prabing Dwaraka puniki Yayi Prabu Puntadewa Yayi Sangyaji sampun kula tadhong kanthi asta kali mugi andadosaken jimat palipit dhateng negari Dwaraka boten langkung budi astawanipun Kang Rakanata mugi katura Yayi Samyaji Yayi Puntadewa Yayi kawula nuwun nggih Koko Prabu sampun kula tampi kanthi asta kali mugi andadosaken jimat kayuwananipun negari Ngamarta mriki sapraptanira paduka Koko Prabu ing negari Ngamarta mriki mugi kasketaken anggenipun lenggah wonten pasewakan agung negari Ngamarta mriki Koko Prabu nggih Yayi Prabu Puntadewa sampun kanthi lenggah kanthi sekeca boten wonten kekiranganipun anggen kula sowan ngabyan wonten pasewakan agung negari Ngamarta mriki sampun boten wonten kekiranganipun anggen paduka gupuh suguh lawan atur lungguh dhateng Kang Rakanata saking negari Dwaraka Yayi Prabu sampun dangu anggen kala nganti dawuh paduka napa kang dados wigatinipun pasewakan negari Ngamarta dinten samangke mugi paduka Yayi Prabu Puntadewa saged handhateni napa kang dados wigatining pasewakan agung negari Ngamarta mriki Yayi Prabu nggih Koko Prabu sawetawis dangu anggen kawula ingkang rayi ngraosaken babagan negari Ngamarta undhaking negari Ngamarta ingkang ibuhi dhateng para kawula warga negari Ngamarta rikalenggan samangke ingkang kedah dipun makmuraken kanthi wujudaken inggih menika tetanen saking negari Ngamarta ingkang sananipun Pandhawa kedah nglampahi tetanen wonten sak pinggiring tepis wiring negari Ngamarta wonten alas terwiyah nenggih alas Monomarta Koko Prabu nggih Yayi Samyaji menawi babakan napa ingkang dados
dawuh paduka Yai Prabu Puntadewa. Bilih negari Ngamarta kedah hang nglampahi tetangan amargi kacingrangan sandang lawan pangan kawula warga negara Ngamarta kedah bibit kawiti napa ingkang handadosaken kemakmuran negari Ngamarta boten klintu malih inggih punika babagan tetanen wonten negari Ngamarta. Sabab menapa yen boten dipun leluri amargi babagan menika badhe ngilakani wonten negari Ngamarta bakene wonten tumuju wonten para kawarga negara Ngamarta Yai Samyaji nggih Koko Prabu. Wah Bathara Kresna kakangku anggone para Pandhawa yen to dina iki bakal nglakoni tetanen ana alas Terwiyah Yara Dawa kang sakmurubane nganggo sranapa bisa ngupadi supaya tetanen kang tumbuh bakal bisa nguripi lan makmurake negara Ngamarta Jinten Kresna kakangku. Yai Werkudara ya Yai Sena. Ya Yai. Yen to pancen kaya mangkono dinaniki kanthi srana tetanen para Pandhawa nglampahi tani ana alas Terwiyah kuwi kudu pertite sabab apa? Luput katuranggane bisa nyepyok aradan marang para warga negara Ngamarta sabab babagan tetanen kuwi mau mujudake tuwuh kang dadi pundring urip negara Ngamarta. Yai mengkono bakal colok padang kang dadi seranane supaya bisa tumuju tetanen ana ngalas Terwiyah. Yai Werkudara yen to pancen kaya mangkono apa pancen negara Ngamarta wis nyedhaki jaman akhire negara Ngamarta ora Yai babagan mulyaning kawula negara Ngamarta lawan makmur negara Ngamarta ora bisa diukur lawan babagan kaya mangkono nanging kabeh kudu upadi saranane supaya bisa tumuju marang kamulyaning negara Ngamarta. Yen to dene ngancik negara Ngamarta kudu eling marang pujangga duk luhun tanah Jawa kang unine tanah Jawa bakal nemahi jaman kukutan utawa jaman akhir yen to ana diwiwiti gunung geni kang bledos diwiwiti saka dina 7 ya kuwi pitu dinane gunung bakal meledos ingkang angka 2 gunung geni meledos bareng ya kuwi ana dina marengi ya kuwi dina 17 utawa dina marengi ana ing tanah Jawa mula yen to ora bisa mulyake negara Ngamarta para kawulaning negara Ngamarta dadi pepoyaning wong sak manca negara bakal kutun asmane Prabu Puntadewa yen to ora bisa mulyake negara Ngamarta kanthi mujudake tetanen wonten alas Terwiyah ya tanah para Radawa ya alas Mertani Yai Prabu. Aduh kuwi Koko Prabu bilih mekaten menapa ingkang kedah dipun lampahi kawit anggenipun badhe nglampahi tetanen kula kinten boten klepian babagan tuk sumbering panguripan sinten to para Pandhawa ingkang sagah
tuwin sanggup nglampahi upadi banyuning panguripan wonten telenging segara kidul ing kono badhe tetangen kang diwujudaken para Pandhawa bakal subur makmur nemahe mulyaning para warga negara Ngamarta ing mriku badhe ngileni wonten tetanen alas teryang nggih tanah Ararajawa Yayi. Aduh, niki Koko Prabu rai mekaten. Para kadang Pandhawa kula kinten boten badhe selak menawi mekaten. Sinten to kemawon kang badhe saged ngupadi tuk sumbering panguripan wonten telenging segara kidul badhe nemahe kamulyan. Wah, yen to kaya mangkono aja sapa-sapa sing dadi panenggahe Pandhawa to sing balung mleting kulit nyawa tak tokake marang Pandhawa yen to gawe mulyaning warga Pandhawa. Aku bakal tumuju nyang telenging segara kidul jegur segara bakal ngupadyananing banyu panguripan ana ing kono kanggo ngileni sawah pategalaning para Pandhawa ing alas Wonomarta. Ya Kyai, yen to pancen kaya mangkono becik tumindakmu kanthi ati kang suci tumindakmu jegur segara ning segara kidul Yai, nanging aja lali yen to alas Truyah kuwi alas gawating kliwat lipat. Sliramu Yayi Werkudara bakal nemoni pepoyang payo-payoning alas Truyah alas Wonomarta kaya mangkono Yayi. Sadurunge kalamun to sira bakal jegur telenging segara babaten alas Truyah, yen to kaya mangkono bakal tak leksanake apa kang dadi dawuhmu bareng punta kakangku. Ya Yayi Bratasena, kepiye aku jaluk palilahmu supaya kasembadan apa kang dadi kegayuhaning para Pandhawa duga-duga digawa nyandunga sarining cempaka mulya ora bakal ana memala kang tumama Werkudara. Yen to kaya mangkono aku jaluk pamit bareng kakangku.
wonten Koko Prabu. Monggo dipun dherekaken tumuju wonten alas Wonomarta. Yayi Janaka urike Koko Prabu. Bubareng pasewakan Srana dawuh maneh kabeh para Pandhawa supaya tumuju ning alas Mertani bakal mundhanene apa kang dadi gegayaning Pandhawa nglampahi tetani. Janaka nggih snika ngestakaken dawuh Koko Prabu. Kartarita wis paripurna sabdaning Nalendra negari Amarta Sang Prabu Puntadewa. Sabda Brahmana Raja sabda pandhita pangandikaning Ratu pisan datang kena wala-wali. Pindhane Wingresna dumawing dlantang seta. Sayektitan kena lumekber sang kapuk tedak saking dampar kencana. Den hayam Baraceti tinon saking Mandrawa kaya den kabulake gegayuane.
Ayo nduk metu dhisik ya nduk anakku nduk nduk. Monggo, gini lo.
ngaturake kunjuk dateng Gusti Allah Pangeran Ta'ala ya Nduk. Ngono ya Mak. Ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan bungae ngatine awake dhewe Nduk. Ora kaya bengi iki ya Nduk, anakku limbuk. Weh jan ngono ya Mak. Iki sowan ana ladan ngendi Mak? Iki sowan ana leladan Desa Babatan dusun Maduarjo Nduk. Maduarjo kene. Ana ereng-ereng ing Gunung Kawi. Sowan ana ya kuwi bale terop gedhe. Daleme Bapak Kasun, panjenenganipun Bapak Didit. Ngono ya Mak. Anggone ngadani bersih dusun Nduk, bersih dusun Maduarjo kene iki kowe sawangan saka awan mau nganti sore nganti ritual gending danyang kang cacah 10 gayeng gumarenggeng sengkut gumregut sayek seko kapti ya ki padha junjung marang budaya Jawa, junjung lan lestareke marang adat tradisi sing wis ditinggalake marang mbah-mbah biyen. Tepuk tangan kabeh dusun Maduarjo. Leh kompak para wargane Bapak Kasun ya Mak. Mula kena dadi patuladan anggone para warga ngedeni ya kuwi adicara bersih dusun kang bengi iki ya kuwi bisa dadi patuladan kiwa tengene Nduk. Bisa guyub rukun dadi siji ana ing kene. Ora ana sing poyok-poyokan, ora ana sing don paidon padha maido ora ana. Anane ya kuwi guyub rukun dadi siji ya kuwi mbangun dusun Maduarjo kene. Ngono ya Mak. Akeh-akeh sing dikandhake marang awake dhewe saka panjenengane para pini sepuh, aji sepuh kang mapan ana ing dusun Maduarjo kene Nduk. Salah sawijine ya kuwi panjenengane Bapak Sai ingkang minangka dadi pepunden ana ing kene. Kabeh kudu dilestarekake mergo adat tradisi kuwi kang dadi cikal bakal bibiti anane awake dhewe. Ngono ya Mak. Mulai yang bersih dusun ki awake dhewe iki wis nguyuh ki ning kene. Nuwun sewu ngisi ki ya ning bumine kene. Dadak bersih dusun kok ora wayangan ki ya kebangetan Nduk. Kuwi lambemu kuwi Mak. Ya bakune iki nglestarekake tradisi adat saben. Yen bersih dusun ana ning Maduarjo kene iki ora ninggal tradisi adat saben biyen-biyene. Ya kuwi gelar ringgit purwa, ya kuwi awan bengi. Mergo kabeh kuwi mengku pitutur, kabeh kuwi mengku surasa sing kena bisa kanggo pasinaon gawe sangun bebrayan ning ya kuwi masyarakat ngono Mak. Pancen kaya mangkono nadyan tondo alhamdulillah ki mang dibarokai udan saklerapan ning nyatane hawane dadi seger, dadi semangat maneh. Ngono ya Mak. Kakean gunem tanpa guna ayo diunggahke kakangane awake dhewe panjenengane ya kuwi Mas Duma Adiwijaya kang wis awan mau ya kuwi gelar ringgit purwa ning kene. Ngono ya Mak. Ayo Spoti, Ki Duma. Yo, monggo terus. Wis dobrong. Selamat malam Wilujeng. Ya, selamat malam Mas. Selamat
salam sugeng dalu. Nggih, pripun pawartosipun? Niki pawartosipun nggih langkung sae, langkung prayogi. Nah, niki ngadani bersih dusun, Kang. nggih bersih dusun. Bersih dusun. Katane bersih dusun ya bersih desa. Nggih, bersih dusun nang gone awake dhewe papan ana kene matur bumi panuwun nggih Kang dhateng para panitia ingkang Yo, bungae tak utomo wis ditimbali Bapak panitia, Bapak Supri panitiane. nggih panjenenganipun Bapak Supri. Iki anu majalah. Dadi krepek gedang Gondotelo. Mengingat waktune ya wis. Oke, ngono ya. Kagem panjenenganipun Bapak Supri selaku panitia ugi didampingi Bapak RT, Bapak Kasun. Wedal kita turaken Pokok ora ono sing kliwatan nggih. Oh, ora ono. Pokok kudu cakep Iya, Duarjo iki wis mati Pak Lojinawi Toto Turaharjo. Wis diarani murah sandang ya murah pangan. Lho, ngono. Ya Pak Ibu ya. Heeh. Moga Bapak Supri selaku panitia penyelenggara Slametan Dusun ugi disarengi Bapak RT, Bapak Kasun. Bapak Supri. Monggo Bapak Supri. Katuran Jegar Saing Sasana Parubuan anuju wonten panggung panghormatan. Mungkin disarengi Bapak Kasut, Bapak RT. Bapak panitia penyelenggara Slametan Dusun. Kaget. Moga pinarak sing tasih wonten mawon sing boten wonten wis ora usah digagas. Sing tasih enten mawon. Pun boten sing boten wonten boten usah dipikir. Moga Bapak Kasut, Bapak RT, Bapak RW, Bapak LPMD, LPMK, Petengan, Kepadangan. Nggih. Iya. Lah ngono Mbak Dewi. Petengan Kepadangan. Ngono. Iki Penjenengane Bapak Lurah Kirawuh, perangkat desa, Punden, lembaga penjenengane Pak RT, Pak RW wonten mriki. Mriki. Ya, ngene ta biung. Leren rapat kaya. Nggih. Niki penjenengane Pak Kasune, Pak Kasune tasik wenem nggih. Nggih, disarengi Bapak Lurah. Moga Bapak Lurah. Wah. Moga disarengi Bapak Lurah kersane meriah. Wong tujuane niki ungon-ungon utawi melekan ya, kersane seger waras kabeh. Ngono ae. Telek butel kelaras. Telek butel kelaras sapa sing botak melek pasti bakal seger waras. Ngono. Tanjung Mas ninggal janji. Pripun Bapak Lurah? Oh. Ayo tiga orang. Ini ki bareng to meriah kok sinden ini. Lho tenan. Gelem ngadeg kabeh meriah Pak ya. Temenan percaya. Gelem ngadeg kabeh. Jumeneng kabeh ditanggap kok. Mangane ping 4. Ya rujake.
Durung mine. Terima. Lagune napa? Tanjung Mas sing kali Haji. Nggih. Kudune napa? Menisan loro. Oh, sing penak iya. Nggih, sing penak ki joget. Iya, pokoknya meriah. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bacange. Nggih. Bengi iki jan meriah temenan. Wes alhamdulillah. Ora kaya padatan sing wis kelakon. Ngoten nggih. Iya. Tapi ini band-bandnya kudu nanggap maneh ngono lho. Mosok dumane meriah ora nanggap maneh. Nggih salajengipun panjenenganipun Bapa Lurah disarengi Bapa Carik, disarengi Bapa Kasun saking Sumber Kunci, disarengi Bapak Kasun saking Jambuer. Bapak Lurah, Bapak Carik, Bapak Kasun Sumber Kunci, Bapak Kasun saking Jambuer. Diantuni kampus batas meneh kula suwun kanthi kehormatan minggah wonten sasana panggung pagelaran. Yo Pak Kasun disarengi Bapak Lurah, Bapak Carik monggo mriki. Angsal sampur sampure jai kopyo sumangga tanpa curah medula pahite tak susuraro omahe besar nek sumangga. Bapak Kepala Desa, Bapak Carik, Bapak Kasun Sumber Kunci, Bapak Kasun saking Jambuer, monggo. Nah, niki sampun rawuh panjenengane. Oke, ditambahi Bapak Kasun Maduarjo kudu ndak maneh. Iki panyuwunane Pak Lurah iki. Niki. Dipun dampingi Bapak Kasun malih. Oke, surat penjajah aku nih. Oke, Bapak Kasun saking Petung Roto. Ingkang mewakili Bapak RW Petung Roto. Oke, Bapak RT, Bapak RW. Bapak Kasunnya Jambuer kudu munggah maneh. Bapak Kasunnya Maduarjo kudu munggah maneh. Nggih Pak Lurah nggih. Nggih ta. Berdiri semua kabeh. Nggih sedaya mawon lha napa nek dinge barang garai mambu ae. Mosok dibu. Iya. Wes sedaya mawon baris. Pak Lurah manut juga manut. Nggih manut mawon kali Pak Lurah penak-penak. Lah iya. Lagune napa? Oh nggih. Napa? Saratan lah berjah Mas. Pas dia penyanyi ben awet. Wah, pacare juga penyanyi ben awet. Sampun matur nuwun Bapak Lurah, Bapak Carik, ugi sedaya prangkatipun ingkang derek-derek umon-umon
Ugi derek-derek melekan. Matur suwun salajengipun inggih menika Bapak Supriyadi, Bapak Budiono, Bapak Sumardi, Bapak Jupri. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Jupri, Bapak Sumardi, Bapak Budiono, Bapak Supriyadi. Gantun sekawan modal ditaturaken sumangga. Bapak Supriyadi, Bapak Budiono, Bapak Sumardi, Bapak Jupri. Piring terbang wis teko. Iya, piring terbangan nih. Nah, nggih. Bapak Jupri, Bapak Samardi, Bapak Budiono, Bapak Supariyadi. Panggilan saudara air putih dimohon naik ke panggung. Iya. Masalah bisa kopinya borong. Oh, pun. Oh, pun. Pun gayam nih tengah jam. Durung ono haruane. Ono kene. Iya, anu alimine pun enten. Nah, niki. Ah, niki sing cewek. Cek aku. Nggih. Sabar mawon nggih. Sabar sawetawis. Wis ora usum duwe iki Pak Pri. Duwe bentelan to wis. Gak usum duwe iki. Iya, duwe gangsian. Entek bunting maneh. 4 orang berdiri.
Nggih, Bapak Supri matur nuwun. Sampun Bapak, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Beri. Bapak panitia penyelenggara yang ini. Nggih. Wah, matur sembah nuwun Bapak Supri. Iya, soalnya wong teko Kragi iki. Jan Sembodo. Iya. Nah, soalnya wong teko Kragi rada manggama. Salajengipun Bapak Toto, Bapak Keceng, Bapak Karjan, Bapak Warsito. Bapak Toto, Bapak Keceng, Bapak Karjan, Bapak Warsito. Warsito gitu. Nikolak Warsito Sumpah. Semanggi Surabaya ngalor titik Wonokromo. Ayo bergoyang Bapak Toto, Bapak Karjan, Bapak Warsito, yo Sumpah Keceng. Enak yo. Langsung kabur yuk. Ya, Ayo berdiri. Nah, Nyawiji. nah ning ngono yo. Mudune sumebyar. Wis. Sampure mbok turah ya. Nggih, loro mawon. Salajengipun nggih menika ingkang kula sebatas maneh kula suwun kanthi hormatan minggah wonten panggung panghormatan. Pak Bagas, Pak Untung, Pak Angga, Pak Bima. Pak Bagas, Pak Untung, Pak Angga, Pak Bima. Ye, santai Paman Dalang ya. Iya. Sapol. Sapol. Katoke. Pokoknya kudu roto. Iya. Wong tujuannya iki menghibur. Oke. Oh, Mas Angga, Mas Bagas, Mas. Tuh Mas Angga ini loro, Mas Bima. Nggih. Mas Bagas, Mas Untung, Mas Angga, Mas Bima. Itu nih oh kali. Nah, lek nom-nom iki biasane Samirah. Iya, mudine brebel ngono niku. Kalau monco warna. Iya, larek nom-nom nyene ngono. Lagune apa, Mas? Sinarangan. Weh, sinarengan. Sinarangan bojo loro. Wah, jane. Sinarangan bojo loro kok cocok. Siji etang, siji kulon. Gua ndok kena belunge. Sinarangan bojo loro. Pak Mega, Pak Mega. Yo sing dijaluk ya sing Mega. Soalnya kan Mega iki mari mulai sama Selangga. Oke. Yo sing katene mulai iki iki teter. Oh, iki Pak Helen pisan lagi. Yo ambe helm. Oke, terima kasih Mas. Matur nuwun. Oke, matur nuwun. Pemuda-pemuda Maduarjo. Oh, pemuda-pemudi, pemuda-pemuda.
Kemudine ra ono ya. Iya. Salahipun kloter terakhir. Mas Dani, Mas Rizky, Mas Dika, Mas Victor. Kloter terakhir. Dan bagi kula boten wonten sifat membeda-bedakan, langsung kemawon dipun lajengaken adicara ringkitan. Oh. Mas Dani, Mas Rizky, Mas Dika, Mas Victor. Niki pemuda-pemuda melih. Pemuda-pemuda maneh, wis kloter entek-entekan niki semoga ya golongane juru hitam niku. Monggo Mas Dani, Mas Rizky, Mas Dika, Mas Victor. Kalau sudah tidak ada, lambaikan tangan menghadap kamera. Boten kesupen ing wengi menika dipun live streaming nggih Pak nggih. Iya Pak. Yo, sik awalane men jenenge opo? Napa channelipun? Ah, di live streaming lali jenenge HRJ channel Gunung Kawi. HRJ HRYT Gunung Kawi channel. Nggih, terima kasih Pak nggih, matur nuwun. Mugi-mugi barokah nek gelem gambar arek. Kalau mana juru hitam ya ATM-nya di situ. Ya, oke. ATM-nya jangan sampai kesupen ya. Enggak lejol. Iku boten ATM tertutup. Iya. Situ di situ lah iki. Victor iki paling. Oh iki Imam Rizky Imam ATM-nya di sini ya. Loh, Imam sing bonang. Iya, main dudu itu. Lagu napa? Nanggung apa anu? Wes pupusin telongso. Situ Mesti galau Situnya apa? Kudune apa? Situnya apa? Dalem, masih kaya arek sekolah delok dalem. Lho niku lek dudone nek napa Kesopanan. Iya. Oh iya, senenganku. Iya. Pupusin telongso kudune Batra Cinta. Niki kloter terakhir nggih. Mangke dipun lajengaken wonten adicara goro-goro lek menawa nuntut. Nggih. Dua orang bungkusin telongso. Kabeh wis. Nggih, terakhir all artis kok. Oh, matasi wong papat kok. Nggih. Ayo. Jadi teh nyanyi bungkusin telongso. Ayo. Oke, semanur masih. Nggih, Matur nuwun. Nggih. Kula mbok menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula dados pambiwara nggih bacange. Nggih, nyuwun saking samudra pangasami. Kula akhiri bila ini taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi. Monggo lanjut. Nduk, Limbo, ayo nyambut gawe, Nduk. Kumuras marga-marga Mudah-mudahan para peserta kaya berontong suraknya kaya buantuk tinatak tamburiro tamburnya katon prang-prangan
Dewa ajarita ingkang wonten pangurang Jawi namung Raden Werkudara Sena ya Raden Bratasena kegancangan lampahi kaliyan Raden Janaka Arjuna Haning Balipara putra Jandiwati sang Raden Gatotkaca kaliyan Raden Antarja rebon dingin salah tunjang kaya walang tinebancang pating panturan pating balebel golong mangetan golong mangulon ana kawula nglati Gusti ana Gusti nglati kawula gundaming kawula cilik rasuk busana mawati-wati ana kang putih ana kang kuning ana kang abang ana kang ireng kang putih awor marang putih manjing marang kasucene kang kuning kaya selain kunto trimarang galpi mungkasing tunggal manjing marang kabiraene kang abang manjing marang tuanene campur padha abange kaya gunung tinapa kangir manjing nyang katemrane campur padha kaya dandak haraton mula geger gurus marga-marga abane bedhil kaya barondong Surakaryapuan Tegal Kurusetra petek deden palimunan dudu petening ampun petening sandata campur marang prawara watak-watake wong negara Ngamarta krungu nanging turangga kumecing kendali rangah pedal dhateng pangurang Jawi kaya bisa ngobake bumi lampis pitu
Panirte blereng manang duwe tejo sulak kang abang
Tejanya wong padha karo Pontorjo Raharjo sak tekamu ning negara Ngamarta rene. Nggih Kanjeng Rama Kyai. Wonten alangan sawiji kula panggen kula suwan wonten negari Ngamarta niki. Katuraken sugeng pangabekti kunjuk Rama Kyai. Yo wis tak tampa. Bengkau padha slamet sak tekamu le. Nggih Kanjeng Rama Kyai. Wonten alangan suwiji kula panggen kula marak ngabiyantara Paduka Rama Kyai Werkudara. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Sandapada Paduka Rama Kyai. Wis tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana sakloro. Nggih Rama Kyai, nggih Rama Kyai. Wonten wigati menapa agen Paduka Rama Kyai nimbali dhateng Kang Putra. Mangertenana dinane iki para Pandhawa dudu gegayuhan kang becik mujudake tetanenan ning alas mertani alas terwiyah kang mapan Rara Dawa engko mujudake pangan kanggo negara Ngamarta. Ana payu-payuning negara Ngamarta tak jaluk kowe kang dadi satriyaning negara bisa yandelake marang Punggawa ning Pandhawa. Lajeng kersa Paduka Rama Kyai kados pundi? Wah, aja dadak kesuwen. Tumujane ngalas mertani babat alase. Nadyanto gawat kaliwat-liwat satu mara satu mati jalma mara jalma mati. Yen bebudhalan menyang alas yen sowuk aja kendu-kendu ora bakal ketekan kang mbok tuju Pontorjo lan Gatotkaca. Nggih Rama Kyai ngestakaken dawuh Paduka Rama Kyai. Nggih ngestakaken dawuh Rama Kyai. Cangkring tingal saweng triya bangun yana sucana griya wong anom nemu tapa monggo kula dherekaken Rama Kyai. Yen kaya mangkono bebudhalan dina iki
Thank you.